Edane wong kok digolek ya atek angel ram ning ndi to? Telepon ora kenek. Wong kok. Lah kae montore nek ning omah. Njajal diparani ae ya. Panas-panas. Montore do ning omah. Wonge ora enek. Ora enek uang. Kontak do mancep iki. Apa nganu ben dicolong mobile iki. Dan yo lanangan kok dancuk. Rupane ra sepiro. Larani ora kira-kira. Wong lanang yo ngono. Jadi hari ini ada proses pengiriman kandang ekonomis ke daerah Banyuwangi dulur. Nah, ini sama Pak Mo masih dinaikkan untuk SBS-nya. Nah, jadi untuk panjang kandang ini 10 meter dulur. Nah, jadi untuk panjangnya ini 10 meter, untuk lebarnya 2 meter. Nah, jadi beliau request 2 kali 10 meter. Nah, seperti itu. Nah, untuk daerah Banyuwangi pengiriman menggunakan truk 10 meter. Nah, biasanya itu untuk kandang 10 meter atau 10 meter ke bawah itu menggunakan pickup 2 armada. Nah, soalnya juga jarak tempuh yang jauh menggunakan kendaraan agak besar, menggunakan truk. Nah, jadi seperti itu. Kayu mauni saja atau akasia saja itu juga bisa. Nah, jadi seperti itu. Uang ada digoleki ana jane ning ndi ya? Wah. Kene uang kae. Sopo ya? Tekok kaya ae. Kingko budal jam berapa, Mas? Hari iki? Ya mari langsung. Aman-aman. Nggih. Pak Iput ning ndi? Mau tas metu kok kene Masal ya? Mau tas metu lho, Pak. Iya enggak enek to ning omah etan ngono lho. Kat mau aku. Wonge mau tas kok kene wonge mau. Mbah nek ndi mau metu kok. Ngono to. Lah sampean ki sapone? Lah aku ya anake to. Walah. Lah iki nyapa iki dunggah-unggahan arep digawe ning ndi? Hah? Arep digawe ning ndi iki? Ora seneni Pak Iput to? Lah yo ora to. Lha iki kan dikirim kandang arep kirim. Walah. Arep Iki dikirim ning ndi, Mas? Iki kirim neng Banyuwangi, Mbak iki, Mbak. Banyuwangi kono kene piro nganune? Apa nih? Transport. Oh, transporte to. Iya. Ndelok ukurane kandang, Pak. Jadi lek ning kene iki kuwi enek promone. Jadi pemesanan 20 meter ke atas kuwi free ongkir seluruh Pulau Jawa. Nah, mergane iki kandange mek 10 meter, jadi enek ongkire. Ongkire kan menyesuaikan wilayah. Jadi kok Banyuwangi barang ya kirim, terus kok kulon daerah Pemalang, Bandung barang ya kirim. Ini kira-kira nek ning Australia nu piro ya, Mas? Heh? Teng Australia nu piro? Lah kowe ndak mampu nang Australia, Mbak. Ndak mampu ya. Heeh. Piye parahe lek nggawa ya piye, mosok nggawe helikopter kan ndak sedeng. Ya numpak-numpak apa ngono. Numpak buruk ya ndak kenek, Mbak. Iya ya. Li sing mare kan sing digawa kayune ya ruwo ngene iki to, Mbak. Piye lek nggawa lek daerah kaya Australia ngono ya ndak iso, kecuali lek bahane wis nyepak ning kono kabeh butuhne tenagane ya bisa jadi iso lah lek di omongne neh, lek dipetung neh ya iso lah lek wong tok. Tapi lek sak bahane ya apa iso lah, Mbak. Nggawane ya mare kan ya ana ijine barang lek luar negeri ngono kuwi. Engko ndarani kayu colongan apa piye cekel polisi kok. Iya, Mas. Iki dikirim nek kono ya. Kirim ning kono, Mbak. Lah ngene iki Pak Iput apa ndak melok? Wong kaya apa yang ngerti ngene iki lho.
gayane wong ngono kuwi ya tuke nek kamera sok sregep lah mbuh metu nendi mau imeng. Wong ape pasang ngene iki yo ora ketok wonge. Malah yo ngene iki sing tandang. Iki tandange kabeh ya wong iki. Hah? Mas-mas iki sing nandang ya. Ah iki krune Jaya Sakti Mbak iki Mbak. Jadi ngene iki barang yo nek promo nih Mbak. Kok enek promone sing perang meter engko oleh Honda Brio, Scoopy kuwi enek dhewe. Kok oleh Honda Brio barang Mas ya? Heeh. Kan kendangan norno to, Mbak. Enek sing ekonomis, kokoh, bakoh, reno-reno. Beda-beda ya. Beda-beda. Lek iki kan kandang ekonomis. Jadi lek sing ekonomis iki cara wong no ben iso jangkau kabeh. Nah, jadi lek spek sing menengah ke atas, iya enek. Terus spek sing bakoh kayak ngene Mas Jack kono ya enek. Jadi kayak pembeli ki diwehi beberapa pilihan, beberapa model. Jadi lek sing ngene iki ben kabeh ki iso cara ning anu ki piye, Mbak? Nutut lah hargane. Jadi Mampune wong ya. Sing ngene iki kan regane ya beda karo sing dhuwur-dhuwure. Ki mau Pak Ibu yo enggak pamit arep ning ndi ngono. Oh, ora lho mong drung-drunge ngalor mbok nang ndi. Kadowen aku mau paling rene ini ya kacek pirang menit ngono ya paling. Mang menit ora enek, Mbak. Ora mau mulai jam piro ngono ya an. Ora tau omong ning lek metu ki. Wis mek langsung seruntul ngono yang ngenu pokoke. Embuh nanti mau. Arepe pasang malah ngalih. Masa ning omah sampean Masan? Ning omah enek sapa-sapa, gek motor ya enek sing kono. Motor enek mau. Delik paling. Masuk ndelik wis tak goleki. Endi lho, Mbak, ora aruh lho mau. Pas ning kene tok mau. Jagongan ki mau murung-murung ngalih kan. Wis ya wonge. Heeh, Mbak. Mbak tetuke ning ndi? Sun Mas. Nggih. Sang lek barang enek opo lho iki. Wih, tik ya. Nah, jadi seperti itu, Dulur. Nah, jadi untuk kandang ini, nah, jadi ada beberapa model dan juga pilihan. Nah, jadi ada kandang ekonomis, kokoh, dan juga bakoh. Nah, jadi untuk kandang ekonomis itu, biar semua itu terjangkau harganya. Nah, karena kami nama itu kandang ekonomis, jadi untuk dulur-dulur semua itu bisa menjangkau harganya. Nah, untuk kandang kokoh atau kandang semi kokoh seperti punya Mbak Yaya, itu harganya juga beda. Itu per meternya 2.500.000. Nah, itu. Ada beberapa pilihan menyesuaikan lebar untuk harganya. Jadi untuk yang lebar 1,5 meter itu harganya 1.450.000. Yang dihitung panjangnya. Nah, untuk yang lebar 2 meter ketemu harganya 1.650.000. Nah, jadi seperti itu. Nah, jadi untuk pemasangan ini mohon maaf kami tidak bisa review untuk hasil akhirnya karena ada acara yang tidak bisa ditinggal untuk besok. Apa? Aku. Nah, jadi seperti itu, guys. Nah, jadi kandangnya seperti ini karena besok ada acara. Jadi Pak Mo yang kirim besok. Enggak ya Pak Mo ya? Iko. Iko. Ayo. Melu ta sampean? Ora enak. Lho, tenane ya. Nek kok anakmu dhewe engko ndarani. Iki ora ngerti apa-apa iki. Ini dik itu jane. Celuk. Hah? Celuk. Ngono ta Pak Mo? Nemen ae. Iya. Nemen. Mau tambahnya apa Mo? Eh? Tambahnya apa nih? Tambane mbok 6 lho. Hah? Mbok 6 tambane. Bah, lah iki malah marahi lho Pak Moyani malah tambah 6 lho. Liyane ora enek alternatif pilihan mbok 6 iki. Suwukno ora mari-mari lho Pak Mo. Ini enak sing nyuwuk ampuh ngono. Ora enak. Hah? Sembur apa? Gaujer semburune ya jane. Emang lah Pak Mo men ndak mari-mari ya. Loro nyi. Nah, jadi sekian dulu Dulur
Kurang lebihnya mohon maaf bila ada salah kata atau kata-kata yang kurang mengenakan di panjenengan semua. Nah, jadi untuk nomor Jaya Sakti sendiri 085 859 807 431. Nah, itu nomor Jaya Sakti kandang. Nah, bila panjenengan ingin request segala macam ukuran atau berbagai model, tetap bisa. Tanya-tanya dulu juga bisa, monggo. Jadi jangan lupa untuk subscribe channel kami, Jaya Sakti Channel. Nah, semoga panjenengan berikan kesehatan dan juga dilancarkan rezekinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.